alun golek duit. Halo. Des. Piye? Ya. Cek. Rapi. Ayo. Ya. Yang klebon irunge klebon laler lho. Nggih? Nggih, tak juga nggih. Laron. Laler. Yo nek rasa ngarep kayaknya. Kowe Riko muni to. Muni ora Riko? Ayo kon munae. Ayo munae kae. Ayo. Iya Mas. Monitor Mas. Bikin sih Mas. Ayo. Sedurene ambrol sembah kene. Ayo. Diomongi wong tuweke angel. Ayo. Kene kotrok ora dempel-dempel lanang padha lanange kok. Kene lho, minggir ngali-ngali. Kene. Ora suwi-awi ya kowe Des. Ketua kene. Kuwi malati ya kuwi. Hati-hati kowe kowe. Iseng nang katok karep. Iya. Gimana gon kawasane sampeyan? Iya, itu pengen kawasane kok. Iya. Urung muni lek. Kose. Ayo lek. Cikluban. Urung. Nyelek kae. Nyelek kowe Riko. Ciklo. Dah toh? Ciklo. Enak. Iya. Ciklo. Oh iya cangkeme pancen apik. Nyoh Riko. Kene Riko ndak budet. Iya. Delok Jing lo Apa jing lo Ape. Ayo salam sehat. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi
Lah, awak dhewe iki penyanyi siji ana sing danci ya. Heeh. Ora ono. Kono. Sopo sebanji? Lah, telek. Lah, ono penyanyine wedok lho. Aku sing cigote kono iki ra iso ngapusi. Ya ora kok. Ngapusi kepiye? Ora. Ayo. Iki acarane apa lek, Lep? Iki Walimatul urus. Walimatul Urus. Apa kuwi artine, Den? Itu itu sebuah itu kawin apa? Numpang kendok. Kawin nikah. Nikah wah. Nikah sapa sing nikah? Ayo kowe kudu ngerti. Sampeyan tanggap rene-rene ada kudu ngerti. Aku ki ngerti sing Sapa? Kae lho, Mbak Vero. Vero sing lanang sapa? Mukidi. Tak omongi aku mau kan kondangan. Kondangan wis nyumbang sik. Lah iki bengi iki aku luru kuliah. Kondangan lho. Kondangan aku. Bengi iki luru kuliah nggo luru tambah. Tenang ae. Ning masyarakat kene gapya aman, lek tenan. Kadung apa? Sing kene rada nom-nom. Rada nom-nom. Sing kono Endi? iki mesti tok iki sing bagian iris-iris. Ya apa? Kene mbak-mbak. Ayo kene jek nom. Iki mbak-mbak lombok banget. Bu, mangke nenten lagune jenengan. Ada nanti ya. Ya didongake muga-muga kedua pemelih menjadi sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pokoknya alhamdulillah. Pokoke dongake sing apik-apik. Tinggal duwe ndok. Delalah kok ya. Ndok meteng mesti. Hamil. Ning kok delalah. Piye? Wong ya iki nganten kok ya delalah greji. Greji udan iki wangsane bal-balan. Bal-balan kok. Bal-balan piye, Dek? Loh, langsung penalti lho. Dikit ngono. Langsung Padahal wong Berarti ngancani wedok. Napa? Rasa nakabane ra iso. gol. Ya gol. Langsung glundung. Ning ra iso gol. Pergane. Wong sing wedok. Ya. Saiki dirodase kok. Ya. Lagune ibu-ibu angko. Lebarodat lagune ibu-ibu. Baik, nanti kita dengarkan lagu Mas Lep. Oke? Oke. Iki lagu apa? Wajib ngain Sing lanang. lanang wadon ireng ilmu alah tuwek iki paling tuwek ning ana sing luwih tuwek didandani apa wis to nurut aku ora wis gawe wis wong sing bayar dhewe kene ayo terus iki Iya. apa lek Apa lagu? ayo prokoco Yes. Bapak muni wajib kae. keliru cangkeme Ora do maju. Sereni Des. Siap ke sik saka ngarep to, siap Siap ke sik, Des. Heeh. Sempret sik. Sempret. ayo ngene sini kopek do budek kowe ayo minggir rasane Boleh kena ya babae ra cetha. ayo siap back anjono met aisna mangga dari tak kita madina tuni dari aku udah ngerti Wes. Ayo prokonco laruono rukunai sarukunisa Sahakoro kasih
Ayo krokonco Rono Rukune esa Yaiku limo Wes Lho seji madhep ngalor kok. Heeh. Kau wis dis. Sopo sing tak emang? Ngawur. Sopo, ayo. Wis madhep ngalor kok. Kaping pindhone Yo. iso talune kaya rosanya Kaya rosanya. so ono wulan Ramadan tapi mati lalu kuasa namanya Jawi kami kalau kami nama Islami Agama Islam sudahlah terang atas jauh dari pangeran. Yes. Pare. Yo, kowe ra jenjelan ning kene das lambeku tok mik ngerti ra to? Iya jigo. Iki umar berene po? Ana kongslet sih. Ora latihan iki. Ayo, umar prono. Ora rene-rene kok. Mah katoke suwek barang ya. wis sapa Ngen aku. demo Ana wong nyanyi kok klebon mik cangkeme. Hah? Munyuk ono kowe iki ya. Ngerti mlaku. Ayo prokoco. Ditutul-tutulke lho. Ayo. Ayo sireng. Endi? Iye. apa iki Ayo. Iya. Cuy. Sing ireng piye? ya des apa des Ora apa-apa. Weh, iki mlebu tak wae mik Weh, meni mati mik. ayo dilagokke janjine ayo. Musiknya ning apa? Ora musiknya kan tetep gawe pengantenannya. Pengantin anyar. Jadi ya tetep nyangkutin nangkut ibu-ibu. Ibu-ibu gajal. Musik. Aduh Mas. senang yang ya. Pengantin Mas, baru. kuncine weh. Wi kese ono ke toilet. Wis. Ayo. Duhai senangnya pengantin baru Alang senjanji sing rewang untuk bersanding. Cah. Untuk bersanding bersama murah. bagaikan raja dan permaisuri bagaikan bidadari Sing kon mlaku sapa? Sing mlaku sapa? Sing kon mlaku sapa awak yo kamlaku. Des, sewesi pengarepe. Ayo pengarepe kok Nek kanggo pengarepe ra mlaku tetep iya Pasukannya asline udah ngene. mlaku to. Asline sing ditempelke iki uduk kupu-kupu tawon. Iku dintupmu iki ngene mubal. Des, aku yang ngelagokke ibu-ibu Lebih. kurang kompak. Lek kurang kompak. Sing saya sing rewang urung ana. Ana sing saya sing rewang. Iko saiki. Aduh senangnya pengantin baru. Saya sing rewang. Aduh
Aku menyajak burung Sing saya sing rewang. Akhirnya pengantin baru Sing saya sing rewang. Pangan semut Saya sih rewang Sing joget sing saya. Bagaikan raja dan permaisuri bagaikan bidadari duhai sananya menjadi pengantin baru. Sing. Lek. Oke, ya. Anda sule yo bolongannya tambah obok. Ya mbo iki jajal Andes nyuling. Tambah obok roake bolongannya. Sik. Oke. Pada malam hari ini kami tampilkan penyuling kita dari Kota Purworejo. Siapa dia? Siapa tuh sini nih? Iya, Andes. Ayo. Iya. Kose Loro wis. Noto untus Pi, awak nyuling kok untune iso temancep. Ayo makane kuwi ya. Bolongannya muda wiku. Ada suling lah yo bolongannya suling tambah Kebur obok. Iki bur Ya wis, saiki aku kae lho. Piano mari. Pedot Weh, untukmu nyocok wih, bajikur. Yo Kose Nangkeme Kita ke Sulingnya petok ganti. Iki wis loro ya. Iki wis loro lho Miki. Ya. Kuwi apa? Kue ngerti suara banyak Ngerti. Ngene Iya. Kuping Cara biak iso nyuling ki ora mrongos. Iki tak ge nyuling mah rong dina bolong gede kok. Ayo. Des. Nen Nek wong profesi manfaatnya akeh yo. manfaat ana loro. Apa Nomor ya? 1 nek ngomong idune balik. Heeh. Sing nomor loro. Awang iki ki nek untune ngene iki. Nek nganu ya kering. Kayak garuk bathukmu. Ayo. Iki Sing ya nomor loro apa? Iya. Kowe mau iso nyemprit barang. nyemprit. Nomor Telu. 3. Nek bojone sesuk kok duwene sawah, iso ge garu sawah. Oke dari Ge sana. garu. Contone isu-isu umpamane iki digaruk sret langsung tandir udul. Ya. Wis, mek telu tok. Ora papat. Papate. Papate nek ngambung cepet untune sih. Wis. Dadi sesuk niteni bojoku nek wis keruwak ki ngene aku. Ya. Aja dijaluk. Nek wis korak bolong. Pantes wingi nanggon aku ke awang bojone. Ye. Mbak, sampean sapa? Anu. Suwing. Ayo jarene keruwak. Tak omongi. Mbak. Nek mbake gingsule siji ayu. Heeh. Nek aku kabeh. Dadine prawangan. Kuwi ora Kaisani gingsul. ubi. Kuwi ora gingsul. Kuwi ora gingsul. Aku ke asine ra gingsul. Kuwi ora gingsul. Ning promotion yo. Piye padake karo sing gingsul? Apa? Nek karo ngene iki Ih, kelebihane oke. sesuk nek cium-ciuman kok untu-untu bos iso lagune ting tung ting ting tung ting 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 lagune rapayu anak bojoku ngelih Ya. Asane Wis tetep. aku nek wis gendeng ngene iki wis piye Nenek tetep masalah ngene-ngene tetep menang Andes kok. Ayo. Ya, Ya, lagu. Yo lagu. Saiki ana artis. Ya, kowe- Dingo. Dingo. Artisnya Dingo. Dingo. Kowe Apa yang gigrak-gigrik wae gitu. ayo lek. Delok untukmu marah gigrak-gigrik. Heeh, Des. Ayo lek Sukinem. Ayo Lek.
Des, keteban sekolah cacaban kidul jare kangen pengen ketemu Andes. Lah aja wingi tak brakot tok. To. Maksudnya iki sandale. Ngertiku coklat tok tak. Pi, aku ngiso niten. Apa? Kepiye? Terus dolan karo Andes. Baline mesti Aja. Ayo. Ayo Mbak, meli-meli. Mbak Ica. Hah? iya kok Yo, tidak bisa. Kamu sini. Mbak. Cogloke. bekase Andes jare hose jos. Ayo tak idoni. Ayo, Cek. Tak ulapi. Ayo gini. Yuk. Ora Des, ora lewat gang bekasmu iki nggonmu ono wisone jare. Oh iso. Kok lek rong dino Lagunya karateng. Melonyoh lambe. Ayo, lagu saiki tak lagu artis ayo. Bu. Ayo Bu. Ayo. Oke, Oke. kae gan lebih. Weh, ya wis kok pira. Nah, aja ngenyong, ndak karateng cangkeme. Cari sapa, Des? Wis sip. Kan ngapa aku? Lambe Nyanyi karatan no. iki. Nyanyi apa? Nyanyi sing aduh keri. Eh. Ya, sampe disogok-sogok ya. Iki Iya. tulkiem lho, kadang. Jane mike penak sing gawakmu kuwi lho. Ayo nyoh, mik sing ndi? Weh, kok ngono Iki pasti mik soleh. Oh. Kok sula ya. Weh. Mekku ya sira ketok kok. Kon goleki mekmu barang. Cilik weh. Ayo, sing sapa yang ngomong? Ayo. Kowe madhep rono, rasah madhep rene. Wis kadaluwarsa barang. Ayo. Ayo. Susu ultra milik enak sekali. Disedot kunyah. Enak dong. Tenan. Aku wis tau ngombe susu. Enak ultra mik. Saduk ngono napa? Ayo. Yuk. Ayo. Nyanyi apa yuk? Apa Jaluk ya? lagu nganu, Des. Apa? Ora nyono ora. Oh, ya wis. Yo. Kosik. Ora mono. Kosik rumengo Ning iki. kene ana lek temo lho ke pentungi wong ngene. Kosik to, Des iki kok. Ya. Baik. Ora nyono, ora ngira. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Sepira? Tunjuk Cah. ae. Hah? Menek terus. Bopong. Megang abot e. Iya. Oh iya lali. Ya semono. Ora nyono, ora ngira. Ayu sing tak tresnani. Kowe medhot Teko sliramu ninggali aku. taline asmara. Rupa kok gatel. Tresna Kono. tulus suci rambut Joko malah komplenjani. Apa pancen wis nasibku kudu bisa karo sliramu aja nafot jroning ati Iya. nanging aku ra iso ngon dadi untune tak jambut ayo
wato wis keto kowe malah gandeng elsiyo ora nyono ora kira kowe padha saline kasara wis nanggang suci ra joko malah komplit jadi yo Mahesa Arya Gus Silo Adana Paden Karya budaya ada juga Mas Andes ada sekali ora nyono ora kira kowe padha saline kasara Krishna bukan nulis suci Aku joko malah komplit jadi Tugas saya sudah selesai ya. Ya. Terima kasih abang. Oke, Duk. apa? Ngawur Kan abang, kene om. Kowe takut celui apa? Apa? Celui apa tuh sih? Entos abah. Abah. Aku wis tuwek. Wis ra salah. Wis ngakoni nek tuwek. Iya, ra apa-apa. Ora apa. Tak dongake muga-muga enggal terang. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Yo. Terang. Jam 12. Jam 12. Pi, Nyemprot kabeh. iki kena apa? Diudani ngene iki kena apa? Apa? Pen penontonnya anteng. Ayo. Oh, Adem ayem kemari Pahlo Jinawi. Heeh. Kanggo apa? Nggih. Gus. Kanggo ibuke lagune apa? Apa? Monggo Mas Andes. Kudu iso ngerti. Monggo. Aku kudu iso ngerti pantun, pantun nih pantun. Ya, ya, ya. Pantun buat Pantun apa lagu? yo ana pantun ana lagu. Yo ge pantun kena Pantune saya pantune sik kepiye? Pantun sik. Heeh. Ayo. Kowe kan bisa. Ayo kanggo wong tuwa, kanggo wong tuwa. Set marwera. Ngapain gitu? Ayo, Aku sih. aku wis. Aku sih. Iya. Ya Allah, lindungi ibu. Ya Allah, sehatkan ibu.
Ya Allah rezekine. Wis kowe. Ora iso rampung kae lagu deh. Aku iki. Ayo. Ya wis to. Ayo kowe jajal ndongake ibuke piye? Ndongake wae wis, ndongake. Ndongake wae. Ya. Nggih, mugi-mugi ibu-ibu rezekine lancar. Amin. Wah, diru. Meni rezekine lancar. Amin. Nek ngomong ping 4 metu duwike, gajal wis percaya aku. Mugi-mugi ibu rezekine lancar, berkah barokah. Saged damel teng Mekah Madinah. Monggo sareng-sareng ya arhamar rahimin. Ya. Ese. Wis to, gantian aku. Saiki. Bu. Wis sing mandi. Tenan. Bu. Halo. 2000 sik. Kuwi langsung. Langsung dirut ganti sik. Ayo. Saiki rutan apa-apa? Misake mburi ndak selak muni-muni. Masih main. Hah? Masih main. Wajib main, ya. Masih main. Wajib main lanang wadon lurung ilmu. Wajib main lanang wadon lurung ilmu. Kok meni rusak bojomu? Apa? Kowe ngrusak bojoku. Oh, tapi aku cinta bojomu. Ya. I love you. Sik. Aku kok iki montolane Maisa kok rada beda lho. Lah piye? Wacaane lho. Oh iya. Kidul kae apa manungsa dewa. Makanane apa? Onde Jawa. Oh, urung masane. Gawe kejutan. Urung mangsane. Urung kono. Urung gelem. Urung mangsane. Ya wis maju ae. Ya. Wajib main lanang wadon lurung ilmu. Wajib main lanang wadon lurung ilmu. Ojo lirene durung rusak bodomu. Ojo liren yen durung rusak bodomu. Rapiku asale agawe wana. Rapiku asale agawe wana. Dinamor sunah nulungi mari sambayang. Dinamor sunah nulungi mari sambayang. Nulungi mari
Semoga Yo. mlebu Pak Nol. Sedaya pamirsa ampun sami leno. Jarane lanang mayo dadar awet doan keraten harya panangsan rama sing kalah ora ono sing menang prajurit kabeh padha salah tunggal Lagu citra tumindak angkara kasar Sarira dino
lagu citra tumindak asmara kasarira dilarik numeta pamre jurnane jalma kakang nepto sing karya piye pencik piye Gering Mas wis digumoh. Gumoh. Ya wis gumoh gumoh. Mas. Wis urung. Ya. Wis. Ayo lek. Wis yo. Wis jeglitang ngono ki. Biasa rasa nyawer. Wis nek jegelit aku wakil kowe. Ayo. Pas jegelit terakhir. Kalau meneh gedeke Mas. Lato-lato entek. Ora apa-apa. Ya wis. Wis jegelitang ya wis. Ndongake ya wis. Heeh. Pak 50-50 rano, Pak. Gawe apa? Tombok. Ya wis. Ya. Engko ya wis. Saiki anu wae. Pamitan. Pamitan. Ya. kidul Ora kidul ka. Ayo. Wis. Iki wis napas tuwa ya, wis tuwa. Napas Wis, tuwa. wis. wetan Kali. Apa? Ya wis. Let monggo. Ana Sewantono raja bodho ing lawan raja Castro pusakane raja kyai Sanadipan gambar kemanake sang Prabu Klono Sewantono atur lentur deneng warok ono raja begot sama diwan suarane betah Wis ra sida jadi. Ra sida jadi. piye Nyokot malah mangan semut cangkeme. Nek wis ra apa wis. jenor Ayo. iso Wis cangkeme mangan semut. iya Dadi kelae iki wajah kene iki. Oh iya, sik semute gede banget. Wis demak cekot cangkeme. Nek kok ya semut iso tedas ya nyokot.
Saya lep jaluk ngapura weh. Nggih nyuwun pangapunten bilih wau atur kula mboten penak ning atine panjenengan. Lan ugi kelakuane kula sing kaya kethek nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahisa. Moga Son